samyang ninggang sasongko kumanyar manggen tanpa siring ing kang mamas mas murupe ing langit awi kena mastu promo sidem awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisisaning visono sono sinawung langan pelopis temasis tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat milap ding paradio winur sitong upomo framnis koro karono giotim yang jaman purwo binardi tameng lalu tomeng ketekap asenaning gubito tanpun nenggeng pralambang matumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo borakaning gondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemus roso yanila raso yokaraos mulat sari rohang roso wani bruhing diri roso rumongsung rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh wis rinakup caing carito lo beje wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kudrating kawoso sarira trihangi dri bawono purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda diwetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sirambun kaya jawapating kerbya dadya padhange kutu-kutu walang atoga buron-buron yang dumunung buruntaya dadya branaan tanpa wijalan padhang trawang sunari sanggewang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangiran wikerabang merengangah lamun kaeksi yahan dilat-dilato bumi saya dangu semunu sanggewang arko katresna balak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawa sunari sanggewang basanta tangan tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kena melan gendanu kasir yang prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan batawis dangusul aing kawula dasih dene warsang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawaneh ana pirembagan samarawangi sang warga saya dangu saya inggil katon sunare jagat pos katon meluk dening ing kebal papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing madani kekuwing praja ing wirata marmong ibur kasi satu setaran untuk kali saya butang jangkep tetigo krono negara yang wirata pranyoto negari yang panjang punjung pasir paukir loh jenawi gemah ripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng mancapraja. Lah sinten to wau ing asta wisaraning adil prut sing kroto menika to warnane winastan dosa namaniro dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ya Sang Mangsah Pati ya Sang Noto Prabu Durgandono. Nalika pepakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Surapati Angejawanta binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan kawis tingaling jawi pepandhir sangganing para nayaka punggawa mang sangganing para wadyabala njabak nganti kaya samudra ngrok ing daratan Wiwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling projeng wirata kawis tingal pepak ingkang samya mangarsa mangersaning Sang Bhiminata Prabu Durgandana kawis tingal ingkang wayah para Pandhawa nate ngamarta Prabu Darma Kusuma satring Yodhi Pati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Bimasena ya Sang Wijasena naglah bergagah yayah prayit nang kewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih satra ing Madukara panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa satra bagus tanpa cacat gaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling mabukuh Susilastawa rumahab angantosi sabdaning kengeyang ing wirata sanata Prabu Matswapati datang kantun pragiling Pandhawa satria ing sawu jajar tuwin bingara tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing jawi andher mlebar sangganing para nakasamya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posla labet kadamara sebo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekitir hangen danu yayah imondo ing mongso abu bayi megar menurut jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing ngarangep ing ojati ngarangi mongso ketiga kalau dini katingal didem permanemat dan ing pasewakan negaring wirata datang ing samnyanya bowo ladian gogodong antara ngobah samirono datal mampah kapal semong suaran ing pradonga menyang rangin miwa bangli ing waranggono akaryo asri seneng madaning pasewakan negaring wirata gadak sakul ing mangke hore kang samya wuninga samya nyugata rawuhipun nata agung ing Ndarawati sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwasnya mandhap saking titian kreta Kyai Jaladara sigra minggah madaning Gatulaya sigra gajajar lawang Sang Bhiminata ing wirata Prabu Matswapati dadya gumaregel ing kalih nata ing wirata Prabu Durgandana mulat rawuhipun ingkang wayah sigra murwani pangandikan sanata Prabu Matswapati dadya kumangulu jeling pangandika sanata ing wirata ingkang dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
ya jagat Pangestu Ngoro, ya jagat Dewa Bathara. Putu Prabu Ngamarta, putuku Puntadewa padha raja sapraptamu ning negara ing Wirata kene. Ngger, Putu Prabu. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki ladoni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang tansah pinayengan ing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun punta. Mboten manggelangan setunggal menapa namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing Wirata. Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tumpo karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pengestrinipun Eyang bae tampan ana Putu Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayo gak nunggun mung adep ana ing datul ya negara ing Wirata kene nggih Putu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang putuku wong gagah wong jarot Werkudara padha kanirarja sapraptanira kulub Werkudara ana ing datul ya negara ing Wirata nggih Bratasena tansah pinayekaning kawidadan niring sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku aku ngaturake basaku katuro Werkudara tak tampa karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang tampan ana dagegem dadi age jimat prayogakno nggon mung ngadhep ngarsanipun Eyang nggir Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayogakno nggon mung ngadhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhepada paduka Kanjeng Eyang iya putuku wong bagus putuku wong jarut Arjuna tak tampa ora liwat pangestunipun Eyang ing Wirata wae tampan ana kulub Janaka kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang lan mrayogakno nggone kula ngadhep ngarsanipun Eyang ya nggir pamadya sampun mboten kirang mrayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang apa dene sira Putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing datula ya negara ing Wirata Putu sarawing Putu Prabu Ndarawati Eyang ing Wirata ngaturake karaharjan nggonmu rawuh ana ing projeng Wirata Putu Prabu Kresna nuninggih umut munamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladune demawang nawang tuwang Kanjeng Eyang sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana dene ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantara ngersanipun paduka Kanjeng Eyang tansah pinawinganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata Kanjeng Eyang Matswapati Putu Prabu Ndarawati ingsun tumpak karya bombong tiasing sun ora liwat pangestunipun Eyang wae tampan ana kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Eyang amawahana kabagyaning gesang kula Eyang Prabu Durgandana Putu Prabu Ndarawati iya sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Eyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggalih Putu Prabu Kresna dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Eyang ing Wirata wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata bareng sira Putu Prabu prapting datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebut jroning penggalih Putu Prabu Kresna yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Eyang
Estunipun tambuh, tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Durawati. Menapa to sababipun dene Paduka Kanjeng Eyang Hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Durawati. Nanging sasampunipun ingkang wayah prapta datul ing nagaring Wirata. Wonten raos kagiyat raos ing manahipun ingkang wayah ing Durawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula. Menawi dipun keparangaken kula hambatang menapa to pigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten ing nagari Wirata. Nuwun sewu. Mbok menawi menika wonten gandeng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun. Menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten ing nagari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten nagari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa. Satemah ingkang wayah ing Durawati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing Balikambang. Sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten nagari Wirata. Menika sampun mboten sagedipun selaki malih. Menika wonten gandeng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Brata Yuda Jaya Binangun namung kemawon ingkang dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang wayah ing Durawati. Kenging menapa Paduka Kanjeng Eyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dewaraka? Menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama Paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Matswapati. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara Kresna. Kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan, munjo atur lawane Yang Wing Wirata ana sak pirangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Yang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Yang kepareng namba barana ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Durawati tumunten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Brata Yuda Jaya Binangun kosek to. Mula saiki aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Durawati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng petak sumados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Brata Yuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kala wau Kanjeng Eyang. Sabanjure Berkamestu Paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijayakusuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Durawati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijayakusuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhu wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Brata Yuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Durawati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Brata Yuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Brata Yuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggula wentahing Putu Prabu Durawati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang nglampahi perang Brata Yuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa,
Kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana bener. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara ing Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndarawati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjihake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana. Ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh. Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakame ing Ndarawati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahan ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Kendraprasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngikhlasaken negari Ngastina lan Kendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngikhlasaken Ngastina lan Kendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sederek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggone pun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda citap soro ing kemot kodrat Bratayuda Jaya Binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Bratayuda. Pedah apa nggonku tansah ngojo-ojoki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Bratayuda Jaya Binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Mugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ilih bakal ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring angkara murka ana ing jagat ora liya kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, owo.
apa si Adi Mentolo nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik dasari kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Kaka Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa. Nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene si Adi paring dawuh kaya mengkono? Barep kakangku, kowe kelingan. Jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan? Bojomu Mbak Yuku Wara Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra. Nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi kang Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhi Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen barep kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentolo karo para Kurawa. Yen pancen barep kakangku ora mentolo karo Kurawa, kowe ora usah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe. Idep-idep mleksanake dawing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamapunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Inggih sepisan Bratayuda menika sanes perang ampiak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan. Tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara murka ing satemah kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sakmenika Yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Dorowati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun. Nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika Yayi. Butuh Prabu. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudrat marang panguwasaning dat kang Murwengdat. Elinga. Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridaning atitanku mbedahku taning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen. Pandhawa kudu mungsuh kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora. Nanging tetep ana ing atimu, tetep ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa. Sebab angkara murkaning Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem lakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawing para dewa lan orang leksanakake apa ingin dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe. Wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang. Nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggon putu tumindak apik ana ing ngalam donya iki, Puntadewa. Duh Kanjeng Eyang, semban kula.
Kanjeng Eyang pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Eyang Durgandana. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Puntadewa. Ingkang sakmangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Puntadewa kepiye? Nyuwun apa marang pun Eyang? Supados sakmangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Sranane. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Bratayuda mboten badhe dipun saged dipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang. Eladalah Jagadwa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewadene Putu Prabu, kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan. Nggih, kula sampun mangertos. Namung sakmangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majawati kakek kuwi mara uruna penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna, wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Sakmangke kula nampung sendika nderek. Malah sakmangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Kosek aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadyabala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Supados enggal prapta wonten negari Ngastina. Ora nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sanggyaning para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang atos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugia ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati, ndak pepuji ngersaning Wang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji, kula nyuwun pamit. Koko Prabu, sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng ngamletikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa menawi saged kedah dipun jumsarana aris. Koko Prabu pun Duryudana saged to maringaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya Di. Sing hati-hati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki awarne Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep ning Ngastina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki mboten benjang kemawon. Wah, aja mbok tari.
Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkat aja nganti kesuwen. Setyaki, wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara. Pun ngakang ngono dadi pengawakaning para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjihaken negara marang Kyai Prabu Duryudana yen pancen Kyai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Indraprasta. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndelaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati. Putu Prabu Ndorowati, putu dewa. Nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Marem penggalih Eyang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuyan jabel negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak. Tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentolo dateng para pepunden sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Punta Dewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo. Iki perang suci. Iki kisah sing angkara murka. Iki katondo jagat bakal mbabar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan. Ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa. Nalindra-nalindra suruan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang. Menawi ngaten pangandika maduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep kakangku rasah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Indraprasta. Aku ingkang bakal saguh wisuh gedhe dulur-dulurku Kurawa. Mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara. Pun ngakang mung manutup kang dadi karsan ing sira yayi. Kang mangkono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angarantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang maya namung sendika ndederek. Werkudara, Matsopati kakek kuwi. Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat mbantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh semono ku Arjuna. Inggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh ara kamu bakal ndak kanthi manjing kedaton ing Wirata. Inggih namung sendika ndederek budhal kang padha sebo ingsun kundur kedaton Arjuna apa dene Werkudara. Maswatarki hakeku ngestahake dawuh. Inggih Eyang Durgandana ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Eyang Durgandana ing Wirata.
berikat lampeng roto tanpa toro prateng. Setyaki, wonten ing paring dawuh kok Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang ing garba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkatipun Kakang ana ing praja Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan, kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to angkating pun Kakang iki mengko prapteng negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to ngai Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raosing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngastina mungsa Raja Buta ing Pringgandani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa ingkang angka 2. Angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsa Nalendra ing Imah Mantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Dion saka Ngimoy Mantaka jejule Prabu Niwata Kawaca menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe ing angka 3 ing angka 3 kowe biyen melu menapa kula nderek lho kowe melu menapa kok Prabu winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bhoma Narakasura. Nalika semana mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku sambo disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Trajutresna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah lahir batin saguh sagah mana saiki nek kowe pancen saguh dadi kusir apa to pakaryaning kusir mana gage matur marang pun Kakang setunggal jereng rentik kaping 2 mudak dedak kaping 3 makani kudu Setyaki wonten timbalan apa ing mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa buga nanging bakal angkating Syadi kalawan pun Kakang Prapta negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara dhiripun kados undi kuda tinarik cacahe ana 4 wernane abang ireng kuning lawan putih riki saperangan kuda mau wis padakno yen to mlayuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang Setyaki yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun Koko Prabu
Menawi kula mekaten lajeng benjang mlopo tindak paduka wonten negaring Astina. Setyaki wonten timbalan. Manjing ana ing papan pakusiran. Pun ngakang manjing ana wahanane ngrotayo budal marang negara Astina sebawi kula diraken kok Prabu Durawati. Kat lambang roto tan bandoro prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja ong busekan kang pratangga ing ong lah menika to warnanira Ditian Alindra ing Dorowati awujud kereta kencana awasta Kiai Jaladara. Nadyan kereta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tinempu ramadi. Nggih nyomandhi wonten luhuring mega malak. Pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kereta dudu salamaing wesi. Nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan. Kereta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangse sutra maneka warna. Marmolamun kinari lumampah bantring rata mangka katyuping samira narimbyak-rimbyak kaya angawi-awi. Pagedongan kereta linurupan cindhi wilis ingkang kinari wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara. Inten jamrut hergeni ingkang kinari perengganipun. Siraping kereta sisi ing mina jaladri. Kiliyen kasroting Basanta Yayah srengenge kembar sewu. Pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung. Wengkuning rodha wesi mangangkang laring rodha kayu cendonosari. Garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge. Yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan. Sanginggiling pagedongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur. Pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedhene mendhating rodha mahanani mbating raga Yayah Sanghiwang Nagara Jawarsa nganglang bawana kreta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama Kiai Brapuspa asale saka jagat kidul peparingane Sanghiwang Brahma daya panguasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rawange ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane Sanghiwang Basuki daya panguasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawange ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghiwang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumaing toya telenging samudra tan prabeda ning daratan ngayomi sangya para rawange dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloho asale saka jagat wetan peparingane Sanghiwang Bathara Wisnu bisa mabur ngayomi sangya para rawange wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindha sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompyoh kapindho sekar gelagah pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar Yayah Daru tetarungan kekalung grembyang krincingan rinonce kencana swidak sisih
lamun pinuju mampah lelewaning kudo njalari krincing ing kumrimpyang pindo coro balin dasar turungga catur podo sektine tur tau tate sinabetake ngren madyaloga sisip jemparing nusup kukusing sendowo towo tawi tawar tanono gegaman kang tumomo kusir wesinasmitan panlongsong uga wesinasmitan mapan ing panggonane dewi-dewi Sang Mata Sri Bathara Krasa manjing jroning pagedhangan rata. Panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk. Sepirata dawaning sambuk watara 8 depa angayang. Yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung, membat mentul ponang cemedhi. Turangga mulat kemleting sambuk pindha sakala kuping jepiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar. Suku manjat Duna dungkap panyambuk ing kusir ngopkok gantaning tugo mamprong yaya prabancana mancing ana ing imah mantoko Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta haning asta pukulun semban kula Mboten mangling menika Wang Pikulo Narada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, berkencang laru doyong pak pak pong buk boleng ali cedhe sapa sing gawe. Ya ya Narayana kita ngaturke bekti kalawan panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Kresna. Kula pundinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundinggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana. Iye, kula pundinggo jimat paripe. Keparengan ing wayahing Darawati cumadhong dawuh. Menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angin delaken lampahipun Kyai Jaladara. Ah, la iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun. Lan
kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko merpeki kelawan jeneng Kitawit. Jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku engkang mung minangka dadi duta nanging laku ning nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ing winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta nang negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adrengku kuwi Ngastina lan Indraprasna. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun e wadene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indraprasna bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wadene Rama Parasu iki mung kinarya paseksen bakal angkat kita menika duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Mekaten Bu Kulun. Ya. Menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung mrayogi pukulun Bathara Narada, pukulun Bathara Kanwa, pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sak rata kelawan ingkang wayah ing Ndarawati. Alah kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula kang sengko kuwi yen keparangake ulun nunggal sak rata kelawan jeneng kita kulup nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis sagah dadi dutaning para Pandhawa. Jabal negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane monggo pulun matur manjing telenging rata wonten mahanane rata. Ha iya iya ya, Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggah sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki nger. Pertapan Sukorembe ke bawah keperintah Laladan Ngeko Cokro sinten ing kelenggaman daning Pertapan Sukorembe wonten sawujuding pandhita ingkang wis kelak duk pikun
Paranten tasih katingal mudha tur maruna menika ta warnane ingkang peparap Resi Janadi. Prisal jukun ndeng lenggah madaning petrabakan sineba ingkang putra nenggih Bambang Rawan. Bagus citrane ruruh datan mantra-mantrat majaning pandhita saking Parden. Parandene sak mangke Bambang Rawan wis ndungkap diwasa. Katingal cakrak sigrak adamel bombong penggaling ing Rama nggih Sang Resi Janadi. Nalika semanten nampi sowanipun ing Raka nggih Demang Sagutra. Sawetawis dina sak pejagung parandene mangke katingal tumungkul ing kisma. Pasuryaning Sang Resi Janadi datan kantun ingkang putra Bambang Rawan miwah Demang Sagutra. Samyo tambuh-tambuh sutaning galih. Ing cipta arsa medhar pangandikan parandene magep-magep dumugi ing tenggak datan kaya sing basa wantah. Parandene mangke dipun mulat sowanipun ingkang putra. Sampun sawetawis mangarsa pemadaning petrabakan. Dadya gumaregeling kali Sang Resi Janadi. Sigra medhar pangandikan kumangguru jeneng pangandika Sang Resi Janadi ing dereng kababaring lisan. Cekat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng hawita dedenceng dencengan oh eh
Oh, mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Atmaja kunggir, anakku wong gagah, wong sentoso, rawan. Sawise satoto nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sakraptamu Bambang Rawan. Tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janati. Iya. Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Lho pundinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarjo sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambikala. Aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngemus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangandika ing ngadhawuh. Mesti wae sira kelingan. Duk nalika atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih ke bawah keprintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Baka. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendhak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungso dadi panganing Prabu Baka. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukarembe ya ing padukuan Sukarembe kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukarembe kene wong atu Amursi Janadi sak kulawarga. Mula gandeng bingung rasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Baka. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Gaka dadi panganing Prabu Baka. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Talibrata Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi korban panganing Prabu Baka. Malah bisa gawe sirnaning Prabu Baka wekasan para kawula sak Ngeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Baka ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring ngadhawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan. Nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa. Merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kelawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin jaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukarembe kene marang sira Bambang Rawan lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa ngikhlasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng sugeng paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati. Sarta wis wani nglincati marang janji kang wis diucapake luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah
wong sak Sukorembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukorembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah mungguing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula Kang Sangga kuwi Bambang Lawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih hamba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukorembe kene. Kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukorembe. Kanjeng Rama, menawi paduka bidal dhateng negari Wirata, estining manah kula, kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinaya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun niku Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula boten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang boten saged netrepi tembung putra miwah boten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Estining manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawar kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe kuwi isih enom nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati lawan prasetyane atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukorembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik. Yayi Janadi. Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjo atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun dadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana negara Wirata karo anakmu Bambang Lawan, aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa yo. Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarep ning negara Wirata pasrah pati urip kalan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu. Thank you.
Ayuto kebapak bawat nyobentar, bawat nyobentar. Oh, kebapak nyomong gue ngaloko. Oh, jagat ibu patuh, jagat pangis tunggul. Mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmana nyandang cara pandhita. Penemban, kowe kuwi sapa? Pandhita ngendi lan sapa peparepmu? Nun amit pasang Kalimantabi tinebine ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun. Menawi paduka dangu kalian jasad kula, nami kula pun Resi Janati. Resi Janati kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Kulo saking pertapan Sukorembi, menika anak kulo pun Bambang Rawan. Uya anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kulo nyuwun dawuh, Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungwaki Nalindring Turilaya. Kadange taruna Lindring Ngestina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodento. Sinuwun Prabu Bugodento. Ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten, kathahipun ngantos kados samudra angraka wonten ing jedharatan. Panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Janadi, wonten timbalaning adhawuh. Ngerti yo, yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbi niat nyawiji ana ing negara Ngastina. Sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun. Ya. Lah saya tak takon. Nelonjong bata lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul. Lho, ngalur ngidul piye? Sebab kula budal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun. Kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Boko ing Eka Cakra. Satemah kula boten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Boko.
Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa, mila dinten sak mangke badhe kula saur. Supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng, krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan ngirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Semalat lagi kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogodento. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalendra Ngastina Kakang Prabu Jagabitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bogodento. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ing wis misake Bogodento karo dulur-dulurku kabeh para sata Kurawa duk nalika ana lalakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku ora lega rasane ngatiku ning Prabu Bogodento yen to durung ngokop getihe para Pandhawa lha kok kowe pendhita gunung cumalena ndrewili kok grojokan nyerwetek kaya bethet sewu nepa pantegalan. Kowe arep gawe kemenangan ing para Pandhawa. Hei Janadi, wonten dawuh sinuwun. Kowe rasane dadak gawe kemenangan ing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Jagabitana. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejah gesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi ngisnebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalian ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Ora mikat tukar kulumu mangke. Gelagleng kuwi manung semaning jajalanan. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dene obat kowe. Waduh!
Bambang Rawan nggon mumungsa Prabu Bogodento ketiwasen Rama Premban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibiyasa ora sekti kalintang ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridhanipun Sang Merata Prabu Bogodento. Ilah dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake mati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane, dalan kene sing baku prapting negara ing Wirada. Ngaturake pasrah pati urip marang para Pandhawa ora usah ngladeni Nalendra Prabu Bogodento. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata. Cah bagus. Sora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa, mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok mesti mlayu golek dalan liyane, dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Alah dalah jebul menungso, menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalah nyawa kok ming dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Eyang Mahatmur Siworo Bismo mesti kemawon kula badan badhe nyuntak dateng gegembolaning raos. Sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Dangu sangsaning dangu badhe nyaketi perang ageng Bratayuda. Monggo sampun katondo sowanipun duta saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala angka kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih mriku kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lho la iya ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata
ngimutake kelawan Putu Prabu Ngestina. Rawing para duta pengawakaning Pandhawa, ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngestina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngestina lan Kendraprasta, mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, nanging semune sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggap kaya wong popo riman ngulandara mbok anggap kaya wong jalma wanan. Ing atase kuwi pamanmu ing Pancala angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra sempali. Oh Putu Prabu, Putu Prabu, kanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma, tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa yen to nganti cukeng lan adreng nggon mung ngukuhi brut utawa ngukuhi negara Ngestina lan Kendraprasta satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki bakal dumadi marata coba pitungen bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngestina lan Kendraprasta upama to Putu Prabu Ngestina kuwi gelem maringi separoning praja Ngestina lan Kendraprasta sak jajane mesti wae Pandhawa bakal nampa yen to Pandhawa nampa Putu Prabu ikhlas sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ngoning Tegal Kurukasetra nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kelawan jejering Nalindra. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes. Monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggun penggalihipun. Ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngestina Gusik Suman. Kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngestina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe? Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngestina sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngestina becik ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau. Kawula Ngestina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula Ngestina kuwi ayem tentrem, nanging sejatine kang dumadi sewalike kaya sing tok aturake mau Suman. Nggir, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ingkang rama ing Mandaraka sakmangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngestina menika sampun dipun paringaken sepalih nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak Kendraprastanipun dipun kunturaken dhateng pangwasipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening ingkang rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun.
anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Sraranipun jengandika anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangwaosipun para Pandhawa sak Ngendra Prastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Ngendra Prasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa menawi panjenengan dika anak Prabu kepengin dados Nalindra. Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem, wetah nggih, wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Wonten taring adawuh. Hados pundi mangkiwon bapa ing Sukalima? Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Nger. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika dangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun, kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama sinuhun Prabu Dastarata ingga sak mriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung gadhah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekahi negari Ngastina menika lan Ngendra Prasta. Kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika angekahi negari Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir anak Prabu Ngastina. Ong Permara rek manguswam yo ngambreng. Ong kadhi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring Sang Kanda Wastratmaja. Long-long lalu mangulati. Didem madyaning pasewakan negari Ngastina. Paribasane kaya bethet sewu nebo pategalan pandhingaripun ana para sepuh. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling nata ing Ngastina. Satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking selo selaning pelarapan. Katingal bingung noto yang Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba. Samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara. Dupi mandhap saking kreta nengki noto ing Durawati ingkang minggah datulih karya cingak yang samya mlihat kaget noto yang Ngastina Prabu Duryudana wau. Tatkala narpa Kresna tantulusa. Ong ong thank you.
Ning kalang banaglar pandan moncar tinon ler kekonang sorem sorot tekan padang om jagat dewa bathara prabu Sarawu Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati Rayi Paduka ing Ngastina ngaturaken pasegan punakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan nggih paman Prabu salya ing Mandaraka kemarin yang putra yang dua rokok ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk paman iya kulo tampinggir dawa sami-sami putu prabu podokan dirharjo sarawuh munggir putu prabu kresno eyang kemarin yang wayah ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk kanjeng eyang iya iya ndak tompo pengestun yang pun eyang tampan ono kulo pun dinggo jimat paripe oh lole lole anak prabu Ndarawati katuran karaharjan gir bopo penemban soko limo Winanto ing suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban. Oh inggih, inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing suka lima. Koko Prabu wonten dawuh. Damel kagiyat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka punggawa lan kawula samya alok mrayu wonten kereta ing mandhap saking dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang Raka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing Raka piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ing Raka Ndarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sak jajanipun lan mugi andadosna ing kawuningan bila sowanipun ingkang Raka Ndarawati menika mboten kok badan sepoto nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumadosing lelampahan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kula lan Ngendra Prasta menika Yayi mulih saking menika suluh sanget panyuwunipun ing Raka Ndarawati dinten sakmangke kepareng paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Bratayuda badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi gunjang kanjing langit kelap-lapatun lir kinsang ing risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Koko Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa namun nuwun sewu kula mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke Kanjeng Koko Prabu mriku kalebet
tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin dhaharan ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang paduka para sata Kurawa sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyo angunjuk sarta tuwuk nggih nyo adhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Durawati. Yayi, kula nyuwun pamunten. Sawetawis kawan dosa dalu kawan dosa dinten menika kula mboten nedha wae ing dami. Kasranipun kula nedha nglampahi poso. Kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adahar. Dedaharan ingkang mirasa. Krana sowanipun ing Raka Ndarawati menika minangka dados panangaraning lalampahan jagat ing badhe dumados menika yayi. Lho ora bumboten kepingin sanget. Tirta Kamboja ingkang sakalangkung seger. Dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken. Sawetara sakmangke paduka Cengkoh Prabu ketingal seger tindak tebih saking negari Ndarawati dumugi negari Ngastina. Nggih anak Prabu. Menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Akhiripun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu Ndarawati menika lahir batin sampun ngantos gadhahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang paduka sata Kurawa. Karta marmoh dursasana kadang mutuh dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Ndarawati. Nggih, paman ngestaken dawuh. Maha Prabu Duryudana alon nangandika angandika winuring samu ing ora Bu monggo menika rampat dan sampun jumawis monggo nggir sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Ndarawati badhe anduwa dateng niat saenipun anak Prabu Ngastina monggo laturi dahar. Kula aturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Ndarawati sampun ketingal seger nggih nyo dahar miwah tuwuk nggih nyo ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggih gunjang kanjing langit kelap-kelapaton alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu mila pana dhateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Sengkuni tuwin sanggyaning para sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandene sanata Ndarawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andahar dadya gempong penggaling Rekana Patih Plasa Jenar sigra ngawe sanggening para sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawigeing diri angasta sakataing pusaka ambyuk angruket nata Ndarawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Thank you.
sedaya aja nganti ucul. Kinaryo sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Dorowati. Ing mengajap arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para sata Kurawa. Parandering mangke grayah-grayah astaning nata Dorowati nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Dorowati dadi buta sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Udek-udek macan duru mbebeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndorowati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng omoro. Ayo sirnakno aku legane ati. Arepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati. Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan sing dadi punjering negara Ngastina. Luwe becik negara Ngastina tak untal mung ora dadi perkara. Arsa denuntal negari Ngastina dening Sang Yaksa kedadosan saking Nata Ndorowati tanggap prisang kanika putra. Aja kaya ngono Kresna, ora apik nggih. Ayo rucat to, rucat to nggih. Song waru doyong pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe aja kok Ngastina. Lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono. Ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak macak nrajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo racut, ayo racut. Ayo Kakek. Maliya kaya wingi une ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliyo kaya nata Ndorowati duwe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe ki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan karang yah keten ngoten ta kowe. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita balya marang negara Wirata.
Toto sanapta ing gati sawigaing diri bakal lumat dening perang gedhe iki kita menengko dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Dan moncar wong tinon ler kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiko setiaki kakang Burisrawa konco lawas suwe ora ketemu yo ora tau ketemu we se seneng mendem ora antuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gumbal sok suci Kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo mung perkara ngombe. Aku seprene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Engko sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa kuwi ora nglakoni. Wah, mbok ora kaya wong anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa wah kowe iki tak buka isih oh untukku isih kuat to yo engko aku nek wis ngombe kowe gak ngombe aku seneng-seneng wae setiake ora kok perkara piye-piye iki enak tenan. Iki lek kutuku ning negara seberang. Ayo. Wah. Wah seger tenan. Yo, genti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora ngreleng lho yo. Sithik-sithik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kake sithik. Ora. Ayo andari. Yo ngari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Ayo jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng getih wedi mati nyae jang ngombe ora wani wani perang sang wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe gunane apa kowe? Ngetoke diadamu kaya ngono. Ngetoke kekuatanmu nek jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo, Ben. Oh, ayo mentu ngono.
Sakarepan ora piye-piye sakarepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo! Wah, senjaki setan lah. Kepruk botol di asku. Wah, bibiti perkara kowe. Koyo. Jogete cepet buyer. Ngadawu kok ora Bu Lerena durung wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata bareng Paduka Dimas isih ana pakaren ing kudu ndak rampungake menapa kok ora Bu jroning masewakan ora katon sowaning kadangku yai ing Awangga ke bareng Paduka ayo ditiliki ning kedaton ning Awangga kaya ngapa kahanane Yai Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi itu mapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang Neksen iki, Mas. Thank you.
Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe kandung putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan Hyang tersasar kaya kenthel isin mimbalwa gabus kumambanging Sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuni ngono Hyang nadyan sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Kyai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng nggondheli negari Ngastina tuwin Indraprasta sak jajanipun mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahing Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lelampahan mila boten saged busak malih boten saged dipun wiradati malih sak mangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Hyang Sopoi rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejoko ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra Resi Janadi wigatine ngemuti dateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak keluarga saking regemanipun Prabu Boko satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti tali broto menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati Heladala jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu wonten dhawuh Werkudara nggih Arjuna wonten maring dhawuh Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dhawuh Hyang kabecikaning Pandhawa ingkang mengkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki merga saka becik-beciking para Pandhawa. Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Baka Prabu Ndarawati kados pundi Janaka ngendikane Hyang Wing Wirata estokno. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane Raden
anak kula pun Bambang Rawan. Miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan. Sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan, sowan para Jawata, mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janati. Matura marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan. Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra. Satemah sirna. Sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan. Mulat nata Ndrawati Arjuna. Moro remangus wong yang ambreng kati karunaning kasuwase in siadi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi. Sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan. Resi Janadi paring dawuh kalian kula, lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa. Resi Janadi, aku njaluk Pandhawa menang droning Bratayuda sarta Pandhawa jogotang aja ana salah siji ingkang tekaning pati droning Bratayuda. Wela dalah mung kuwi namung menika kosek to. Lah anak-anakmu piye? Oh abu iki lenggah iki. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku pancen ya wis kudu kaya ngono lakone. Pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedheng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedheng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satrumurka inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggalihe. Ditetangi penggali merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menika mangke dados cagak tuwakipun para satriya satra ingkang manunggal kalian para Pandhawa ingkang badhe mangrurah satrumurka mbasmi angkara murka satemah jagat menika mbabar dunya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan sinuwun Ndrawati. Surah gembira,
Dirgantara. Moro bareng tak waspadake. Wah, dalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi pangane ngarga yaksa mula tumungkul bapa ngakoso ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana lumputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi pangane ngarga yaksa dina iki ha. Pangan kok tangi. Aku ini harus dipangan tangis. Tangis sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo, gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho. Kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho. Aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang Jaga Lengkeng Arga Candra Geni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udun, Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karang Kadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candra Geni. Aku sing Jaga Gunung Candra Geni. Nah, gandeng kowe sing anu Jaga Gunung Candra Geni. Aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanono aku tak munggah ning Gunung Candra Geni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candra Geni? Aku nampa dawuh pengedikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu kastuba mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ing Gunung Candra Geni. Oh, dalala kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning, mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu kastuba mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candra Geni iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin.
mergo aku ndek kepercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadukku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungso kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis telung sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku rong jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsu kowe. Kenembahan aku kalah mungsu kowe wis ngene wae. Nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastubo mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis nujetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ora enak iwakku, soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becek kok. Aku kuwi kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan balan iki kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik ingkang kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempuke. Nek arep empuk ya kene, kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Mun kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene? Kene iki malah sak durunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewoke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kersaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe telung sasi ora mangan nek ora mangan uang kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe rung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan. Ikhlas mapano. Wah, untal malang dening arga yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya. Mujur ya kena. Wis ngono wae. Mau untalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis sisen nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa-apa aku yakin nek kelas dimote. Lah ya diklethak. Aku mung ngrisi. Kowe iki lho operasi amandel to. Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak sampean iki sing pengapit
kemancep nang kulumu modar kowe. Wes gawe dadi tamani sing cem-cempit. Pengabet, heeh, pengabet. Wes sisan gawe wes nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel loro banget ku, Dan. Ya, iya wes gawe. Karena samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi oh kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakane ing Kilurah Bagong ing batos Sang Arga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun menapa tedhanipun Sang Arga Yaksa. Nalika semanten datan mubah, datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Arga Yaksa ora obah. Angkalipun hanjentung nganti kaya patung. Nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa. Ical wujuding yaksa nenggih pangeja wantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih Sang Pukulan Bathara Bawarsari mrebeki ngganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak jingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane. Dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita sak suwene kita wujud bagong kaya ngono, pono kawan. Aduh, pukulan. Bile paduka ingkang tansah momong dateng jagat kula. Kula ngantos kecalan keblat pukulun. Kula suwita dateng Begawan Durna, kula niki urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Panjen ulun ingkang tansah gawe lakon kita Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdi pun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun sak suwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas lagane ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan, kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi
kegayaan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun Bagong. Wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Mongko rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mesthine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa. Nanging sabab apa? Teko para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula. Teko ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula Kang Sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewa dene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiyat risang kapirangu rinangka kinampet kambe dosang regnaning bawana. Ya situ kang walang ati. Oh. Mekaten Pukulun. Iya. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingno para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sebab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Lajeng kepareng paduka, mula gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Pepindhan lajeng selajengipun niki pripun Pukulun nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantenipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani kan prabita kelawan kaya ulun nalika semono. Wujud napa Pukulun? Celeng. Udu. Wujud buta Bagong.
wujud buta kados panjenengan kula wau. Iya, Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita, Bagong. Nggih, ngestaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alana ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhalo marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mungkin nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling nglawan desa Karang Kadempel supaya Pandhawa uga mbantu nglawan nggon kita duwe niat bangun Karang Kadempel. Ngestakaken dawuh pukulun. Megenga napas sawetara pono kawan Bagong. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh. Manteng pangasil sang pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan iku ora Bagong wau. Wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kebareng Paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwane ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kita bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhalo marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing menika dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Nggih. Ngestakaken dawuh Pukulun monggo lantri manjing angganipun ingkang abdi. Kosih. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Lah dipun kebarengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger didya buta-buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werko. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun manjing nganggo kita. Nggih, ngestakaken dawuh Pukulun. Kati Wisraya Indriyang Sosoro Maruto Pawono Bono Margono. Oh. Samirono lan warayang misian makulingan limo. Oh. Ladala
Panjen bener ngendikaning Wangadi ibu kula ingkang dawuh kelawan aku. Yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa. Karang kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawonsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhu. Eh Pandhu. Ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Orang gatekke karo kawulamu, eh. Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Pemrangkan taning
Puspita. Om Karanggiwan Putian Iro Sang Dwi Cawara Ambrang Lir swaraning matu pranta manungsum sarine ngembang Hilir-hilir tandure